Sugeng siang, kepareng matur nami kula Doni Kristian. Sakmenika kelas 11 saking jurusan Rekayasa Perangkat Lunak, sekolah wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat kula wonten ing Kampung Sidojaya, RT 06, RW 09, Kelurahan Pagerkukuh. Kalangkungan kula wonten ing jurusan inggih menika saged ndamel web ugi editing video. Kekirangan ingkang kula kagungi inggih menika kirang sae midhangetaken guru nalika njlèntrèhaken materi. Nilai becik ingkang saged dipun pundhut saking kula inggih menika nalika manut dhumateng Bapak lan Ibu guru. Titikan mligi katrampilan ingkang kawula gadhahi inggih menika saged matur utawi ngendika ngagem ragam basa Jawa krama alus. Ancaman ingkang saged rawuh dhateng dhiri kula inggih menika tiyangipun gampil kesupen. Kula akhiri kirang wiyosipun nyuwun pangapunten, matur nuwun, sugeng siang.